Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim Boleh. Bismillah, alhamdulillah. Ana sithik. Sithik. Wassalatu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah amma ba'du. Sing akeh 11 iki. Qala al-musannifu rahimahum faqala al-musannifu al-imam al-alim al-allamatu asy-syaikh Muhammad Nawawi bin Umar al-Jawi rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bima datihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Loh. Yo ngene. Tapi Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Ka tak nek. al-maqalatu At-tasi'ah. at-tasi'atu. Halaman piro? Likur. Aduh, lah iki. Likur. Dawane lah. Al-maqalatu at-tasi'atu. Nggih ya, Mas. Puh, lande. Tuwa kubur-kuburan terus, Mas. Wis padhe wis bab kubur ya. Yes. Pas zakat barang wis kubur ya sini kene. Heeh. Wal maqalatu tasi'atu lan utawi maqalah ingkang kaping 9. Nggih menika kala ngendika sapa? Waduh, tas dipasani. Kala ngendika sapa ai maksude Sayyiduna Utsman aidon radhiyallahu anhu. Arba'atun minal khisali ngendikane arba'atun utawi papat minal khisali saking pira-pira pakerti zahiruhunna iku utawi zahire papat iku fadilatun kautamaan. Maksude kautamaan niku ai khairun kebagusan kathirun ingkang kathah. Wa batinuhunna lan utawi sisi batine arba'ah niku fardhatun iku kewajiban ai wajibatun wajib. Setunggal mukhalatatus sholihin fadilatun waliqtida'u bihim faridatun. Setunggal mukhalatatus sholihin utawi nyerawungi. Iya, Momoran ya kenek. apa momoran ya? Yo nyrawungi. Daplek ngono momoran. Tetrane yo kono lo momoran nek kono. Oh. Mukhalatatus sholihin utawi apa Gitu. Jagrek aku ngomong nyampuri Nyrawungi. wong-wong sing saleh alqaimina ingkang nglaksanakaken wong sing saleh niku maksude ai alqaimina tiang-tiang ingkang nglaksanakaken bi huquqillahi teng hak-hak Gusti Allah wa huquqil ibadi lan hak-hak hamba angel. Fadilatun itu merupakan keutamaan, hal yang bagus. Walik tidak ulan utawi ndereki bihim teng tiang soleh fi af'alihim ing dalem prilakune wong soleh as-solihati ingkang soleh fardhatun niku kewajiban. Nebi sing luwih wajib nikune jane dudu mek nyerawungi towokan. Loh, tapi kan adean senengane fadilah, Pak. Daripada wajib ya. Heeh. Koncoan Mbah Mun kau bayar tok mulai mbek kanca Mbah Mun. Kelakone adoh blas. Ya ora apa-apa kok Nukman ya. Bondo cinta tok. Wa tilawatul Qur'ani lan utawi maca Al-Qur'an fadilatun utama. Wal amalu bihi lan utawi ngamalno bihi teng Qur'an niku ai bima fil Qur'ani kelawan ajaran fil Qur'an ingkang tetep ing dalam Al-Qur'an. Manene ku minal awamiri saking pira-pira perintah wan nawahi lan larangan iku fardhatun wajib. Alah iya wis lakoni. Asih ya wis ta. Iya wis ora ketang piro nek lakoni. Sing jelas nawahi, Pak. Heeh. Wis akeh sing tak cegah pisan. Oke, Mas. Ate nang diskotik
Ya ora iso ana ora duit. Untuk sasis. Oke, Gus. Tak lakoni Tak niati. Wa ziyaratul kuburi lan utawi ziarah kubur ai kuburi sholihin, kuburane tiyang saleh. Maksud jenenge sene saleh. Iku fadilatun kautamaan. Wal isti'dadulaha lan utawi nyiapaken laha kangge mlebu kubur. Ai maksude at-tahayyu'u siap-siap lidukhulil qabri kangge mlebu kuburan bi fi'lil a'malil sholihati kelawan nglampahi ngamalan-ngamalan soleh. Ya nyapu iku amal soleh, mbah kathok niku amal soleh. Mbah klambi amal soleh. Nyapu-nyapu amal soleh. Ya Mas ya. Heeh. Ku fardhatun wajib. Wa ziyaratul kuburi lan utawi ziarah kubur iku immalim mujarradi tadzakkuril mauti. Iku ana kalane murni merga tadzakkuril mauti eling mati wal akhirati lan akhirat. Fatakunu moko dadi sapa? Opo? Opo, Pak? Ziarah kubur lho. Kan penak. Gak Mas. Fatakunu bener. Iya. Fatakunu moko duduk Mas. Masa ziarah kubur Mas? Tak aku balik ini ziarah kubur bener apa ya? Oh. Kan balik nang ndi ya? Apa maksudnya? Ziarah kubur iku disebabkan melihat kubur. Ngono. Nek jareku duduk kuwi Mas. Faktakunu moko ana apa iku mang nek jareku. Iku mau iki apa? Zikrul maut. Zikra mana? Balike nang zikra. Teko tadzakur iku. Lah, iya kan. Iling mati iku ana maksude sebab biru yatil kuburi kelawan ningali kubur. Iya. Nah, ngoten. Min ghairi ma'rifati ashabiha saking tanpa ngaweruhi sing di jero kuburan iku wis eling mati umume wong ya walau senajan ana apa iku kuburan kuburul kafirin iku kuburane wong kafir aulinahwi du'ain nah niki atofe teng imali mujarradi niku ziarah kubur iku ya ana kalane linahwi du'ain kangge ndongakno lah nek tujuane niku eling mati jenengan nang kuburan Cina ora masalah tengok ning kono ampe misa-misu cepet niki berarti salat Gusti Au gak, Pak? urip suki Ora usah kuwi. lha piye Cukup delok kafan-kafane beres, Pak. iya Mosok ora eling mati kowe. delok live ya lho lah ya nek tujuane eling mati mbah ziarah nang kuburane wong kafir ndak ada masalah. Tapi sing dadi sakwo nek ning kuburane Cina iku misuh. Iki tau sembayang wis. Urip suke-suke. Lha gak lho, rokok. Mas ya. Kowe nak jare. Tapi suke urip wis. Kuburan mewah, tanah wae dhewe. Kula niki pun salat lho. Kayak dunya digawa lho Gusti. Heeh. Ha iya. Jasan. Hajar piye kowe? Dadi vampir, Pak. Tapi lek jasan kan gak apa-apa, Pak. Heeh. Yo sak gelange barang, Mas. Gelang emas anu. Dijasi iki mergo ate dadi vampir. Dadi vampir. Tapi ning kene vampir ora payu, sing payu pocong. Ya. Iya ta. Sing payu pocong. Vampir gak payu. Wewe gombel. Kayak kuwi demi Sandani. Ndak cumplung. Nggih. Fatusan numaka dipun sunahaken apa iku ziarah kubur likulli muslimin kaduwe tiyang muslim. Utawa tujuane malih ana kalane aulit tabarruki kangge ngalap berkah. Fatusan numaka dipun anjuraken apa ziarah kubur li ahlil khairi teng tiyang sing gadahi kebagusan. Maksudnya ya wong apik kuburane wong saleh. Utawa ziarah kubur niku malih tujuane li adai hakin kangge nglaksanakaken hak. Misale pesenan kasodikin kok dene kanca wawalidin lan wong tuwa niku hake wong tuwa. Kuwi lita baru iki mesti piye? Piye maksudnya? Maksudnya piye? Ade njaluk barokah ngono.
Iya. Ngalap berkah. Duduk njaluk. Sopo njaluk gendeng ah. Ndak maksudnya kan wong-wong saleh ku duwe vibrasi. Nah, vibrasine iku nek bahasane dhewe ya ngalap berkah. Nang makame wali, makame Gus Dur. Ya gak tambah sugih. Tapi minimal eling lah. Wah, ngene iki bae wong saleh yo. Aja sampe wong uripe. Nah, Matine ae batange ae iso nguripi wong sak ngene kae. Ngono. Salah siji ini lho. tapi akhirnya keliru, Pak. Piye? Karena wong Jawa iki gak paham berkah ya. Heeh. Sedangkan berkah kan maknanya kan kebaikan-kebaikan. Heeh. Ya ini ya apik mau. Heeh. Dadi keliru ning kene dadi barokah iki untuk sing ngono kuwi. Lah sing piye? Ya sesuatu keistimewaan lah. Contone oleh nomor. Ya. Tepak belas. Ngoten. Dadi alasane kathah nang teng kuburan. Tapi nek limujarrati tadzakuril mauti, wis to. Niku masih yo kuburan wong kafir nek masalah. Nek tujuane eling mati. Utawa pakai cara yang lebih singkat buka TikTok kapan-kapan. Ngoten. Oh, auli adai hakin kasodikin wa walidin. Jadi nek awake dhewe teng kuburane wong tuwek, teng kuburane kanca niku hakim. Haknya orang tua dikunjungi. Kewajiban berarti bagi kita. Wa yadatul maridi lan utawi ngendangi wong loro iku fadilatun kautamaan. Wattikhadzul wasiyati lan gawe wasiat fardhatun niku kewajiban. Maksudnya nggak wasiat piye? Pihak yang sakit itu kan ya. Iya. Iya. Utawa awak dhewe pesen-pesen. Tapi yo tambah sumpek Mas. Awak dhewe nekani wong loro malah dikandhani. Ndak gawe wasiat. Lah malah ngono. Kaya iki dipahami ngono kaya. Ya tapi ngono, Pak. Opo sih? Wah. Lho, saiki ya tambah bongkol, Mas. Iki wong loro. Heeh. Lan gawe ya wasiat. Dudu gawe wasiat iku. Lho, Pak. Kuwi gawe wasiat, Pak. Ora iso. Wis wasiat iki, Pak. Nek maksude Saiki iki Maksudnya? kudune wudu wattiqadul wasiat. apa? Hah? Apa? Ojo wasiat bahasane. Apa? Yo nasihat apa? Ya wasiat kan nasihat to. Lha yo gak. Wasiat iku kuwi lho. Condonge. Gak iso, Pak. Iya, tapi nek diwak ngono bongko asli, Mas. Eh, Bongko iku endi? Koyo aku loro iku. karena sakit. Wasiatmu apa? Ya, iki wasiatmu apa? Lha kan sakit kan cenderung gampang. Apa nek? Kan cenderung cedek karo Israel ya, Pak. Iya. Lebih cenderung lah daripada yang sehat. Jadi Kowe cedhek ya aku gur gitu. Sing jelas yo kan. Tutur tinutur lah pokoknya. Utawa ittikhad itu meneng ae wis. Njupuk pelajaran. Ngene yo, lorone wong cangkem bosok iki. Ngono nek ati gak apa-apa ya. Terus no. Ngono. Yo iso wasiat. gak ada wasiat ade gak ngono. Lah piye? Jajal wis awet gering, Pak. Yakin ade gak mungkin malah wasiat, Pak. Kuwi iki nyapo, Mut. Kan mesti ngono, wis ta? Hah? Ora sama cak gaya. Heeh, terus. Apa wis gak dian rokok? Ki malah dinteki wis sidane, Pak. Heeh. Wis gering, padahal kan bongko ya. Oke kena diendangi kanca benjut. Nah, terus ndi, Mas? Qala sallallahu alaihi Kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-mahrum Sallallahu. man hurimal wasiyata. Jadi to wasiatnya to. Iya, al-mahrum utawi orang kang den alangi. Den aling-alingi ya. Kinalingan. Digalingi saking rahmat. Man iku wong hurima kang den aling-alingi sapa man al-wasiyata saking wasiat. Wong sing dialing-alingi sejatine iku ya wong sing dialing-alingi sangka wasiat. Maksudnya dia ndak bisa dapat wasiat, ya ndak iso wasiati. Bar wis. Oh, apa maksudnya Isa? Loh, maksudnya apa? Al-mahrumu minat thawabi wal khairul. Ojo kesusu deh. Utawi wong kang den alang-alangi minat thawabi saking ganjaran mal khairi lan kaapian. Al-azimi ingkang ageng man inggih menika tiyang muni akang den cegah sapa man minal wasiati saking wasiat. Dia aku ngateknone tetep loro, iso entuk wasiat, iso ngawi ngewehi wasiat. Ngono wae. Loro karo.
Nah, iki dikandani al mahrum man hurrimal wasiat ora kandani. Ya kandani. Iki dawuh jeung Nabi. Ngene ndang gawe wasiat. Ya wis gak dihalang-halangi kowe. Nek diarang-arang iku sak elek-eleke wong wis to. Duh kasus ndang wasiat. Wah bejat mati wong iku. Rawa sampun riwayataken huteng hadis menika Ibnu Majah sapa Imam Ibnu Majah Anas saking Imam Anas. Maka ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mata ala wasiyatin mata ala sabilin wa sunnatin wa tuqan wa syahadatin wa mata maghfurun lahu. Lho iku lho. Iya to. Rungokno Iki iku. jelas iki, Pak. Iki setelah jelas iki arahe ning ndi cetha. Kandani. Wis gak iso wasiat iki jelas wasiat, Pak. Berarti sampean moro rono njaluk wasiat, Mas. Iya. Waduh. Lah iki wasiat iki isine donya. Lho. Wis nemu ndang-ndang ono. Heeh. Endang ngono. Dadi kon rene mergo wasiat. Nggih. Cara jenengan kirim mboten kula mriki aduh kasus bejat umat Rasulullah ini. Sapa wonge mati Kundilan hadir Kak. ala wasiatin hale netepi wasiat. Netepi wasiat. Lho piye to maksudnya wasiate rek gak jelas, Mang? Nampa wasiat apa ngekeki wasiat? Nguwai iki, Pak. Bukan ning. Sapa sing mati netepi wasiat? Lah iya mesti wis gawe wasiat mau lho, Pak. Sih. Tafsirmu iku bias iku. Lho iki jawaban lek jelas iki mari kita. Mata moko mati wong kuman ala sabilin wa sunnatin wa tuqon. Nah, iya ta. Mati netepi dalan Gusti Allah. Wa sunnatin sunah Rasulullah. Wa tuqon lan takwa teng Gusti Allah. Wa syahadatin lan netepi kesaksian teng Gusti Allah. Wa matalan mati sapa man maghfuran halitipun ampuni lahu apa kadheman. Weh. Ya iya to. Mangkane Pak, wong iki asline kudune ngono, ben anak rasa rebutan warisan. Kuwi gara gelut tok. Heeh. Mangkane digawe wasiat. Dadi pe mati ya. Wasiate seiki warisanku sing 1/10 kuwi dikekne pondok. Nah, sing sisane bayar utang. Entek wis. Boleh. Ahli waris sing luwih dia hanya boleh mendistribusikan sepertiga, Mas. Lah duitmu 100.000, Pak. Iya tak aja dienggo kabeh. Banter iki 30.000 ne. 100.000, Pak. Kurang. Oleh saya wasiat iku mek 30.000. Saiki utange tok iku lho, Pak. Iki dige entek. Lah kuwi diwarisno. Utange diwarisno. Entuk warisan utang iku. Ngono, ben ndak arep-arep dunyane mati ae. Ngono. Kan ya jelas tuh. Wasiat itu enggak boleh lebih dari sepertiga. Iya. Tapi lek masalahe wasiat iki mau wis dadi utang kabeh. Ya iku dadi iku mang jawabe ahli waris no. Bayar no utange. Warisane beras becekan. Napa? Beras becek. Gak apa-apa wis. Gak apa-apa iku bagian wae. Engko sing paling entuk akeh dhek sing nyedekahi. Pandane kuwi konsep keliru kan dari kebiyen iki keliru. Kuwi kudu utang. Ngengkel e. Nah, dudu utang iku to. Kudu utang akot kondi ku diarani utang. Gak utang nek wong mati. Bowuh sing utang ya. Nek iku gak sedekah iku jenenge. Pokoke saiki mantu, Pak. Bae dilis mati terus arep nyapo. Ya lho balekno. Heeh. Piye iso balik? Mulane diikhlas niku mang becek-becekan. Sedangkan akote utang yo ora enek. Heeh. Jawabane wis kan wis nganu. Wis sepaham. Kowe ora sepaham aku ora sepaham aku ta. Wong kene oleh apa jenenge becamu ku indah le lucu langsung ngono. Seweneng ya malah. Wal maqalatul asyratu Allah alam bisawab bil Fatihah. Oh, masalah bongkot tok ngene kira Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya alaihi waladhdallin amin. Ora Pak, wis tenang. Masalah bongkot tok. Ojo. Sesuk muga-muga gak